Keinginan kula wau mugo sak pangkat kita wong awam sing minim imane, minim ibadai dalam pengertian ningali dawe Al-Qur'an ittaqullaha haqqa tuqatihi. Padha wedi marang Allah sing sak bener-benere wedi. Sak bener-benere wong wedi niki wong khos masuk wilayah ing dalam makrifate ke tingkat hakikat. Ya, tapi sing sak monten kula panjenengan bonus saking Allah lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab oleh mung demen sing minim tauhide, minim amaliyahe, mung karena demen tok niku iso bareng lah niki. Dadi anggar kula angen-angen dipun rasakaken. Kok nggih. Kanjeng Nabi dawipun benjang teng dinten kiamat nang akhirat, yusyarul mar'u ma'a man ahabba. Besok nang dina kiamat, proses sakwise kula panjenengan nang alam barzah tekak dina kiamat, ditangekaken sing alam kubur kumpul nang arah-arah mahsyar. Mulai Allah Ta'ala aktivitas nopo sing tersirat teng Al-Qur'an terwujud. Tangising kuburan pirang-pirang jenis manusia wujude oleh kumpul nang arah-arah mahsyar. Sehingga ngkot prosese waktu tetap ing dalam dina niku ngantos dina sing pun sebat dina akhir. Dina akhirat wis langgeng orang anak ayah kiye manik. Blebus salawase nang neraka apa dihukum dengan pirang tahun
apapun langsung orang menangi pitakonan landrat bebli bero. Ana sing dilandrat dingin, ana sing ora dilandrat langsung kalbarkil khitab. Begitu tangi wis tiket digawa langsung ning swarga. Sehingga enten wong setengah riwayat niku padha takon rudu, kon iki menangi apa? Ora menangi apa-apa langsung piye ning kene. Enten perjalanan besok koyo niku. Niki kita sengaja tak singgung sebab kaitane karo dina akhir. Jadi orang mung kiamat titik orang proses saat tangisi kuburan banyak hal kesulitan, kesusahan niku. Mending susah nang dunia esiake batire. Saiki sampean urip nang dunia susah esi mending. Ibarat wong masalah loro duit wis anggere aja isin bae kan. Pawitan kayu tekan bae 1 meter, cekel dole nyider mesti oleh duit. Mbutake satitike lho kok repot gitu aja repot jare Gus Dur koyo niku. Dunia niku mboten enten masalah. Sebab yang kesepen duit, wis kayu bae diketok 1 meter tetekan mlaku. Nyuwun. Angger cara nang masjid Masjidil Haram. Modalnya mung siji, nopo kiai? Modalnya mung siji. Waktu nang jero nang masjid banyak orang niku njaluk. Ya, niku anggar warung besok pokan diparingi, moga-moga diparingi bisa nang Mekah. Amin. Niku wong njaluk pirang-pirang, aja ditolak, aja diglendengi, glendeng omongan maupun glendeng ngrundel atine aja. Kowe sing koyok niku wae sabilillah bahasane sabilillah bener nggih iki. Wong sing njaluk bahasane mung siji sabilillah sabilillah. Aja wani-wani go waras-waras aja. Kowe bisa jadi malaikat muji sampean sing teka mana. Niki ilmu dan penataran durung karuan diomong nang kyaine kaya kowe. Sebab tingkah laku perbuatan sing koyok niku teng mriko kudu hati-hati. Pamane weru. Apa boy wis? Ampun. Dadi meneng sing oleh meneng niku namung madhep maring Allah. Sebab tanah niku jagongane tumindake mbene dok wis oleh ganjaran nang mriko. Dicatet wis. Dadi sibuk waktu niku malaikat sing nyatet kebagusan. Niku. Orang sibuk kepepen cara kemenungsane, cara akal. Wong sak tindak salahku niku diganjar. Mangka kudu sing motor mabur bae wis ditulis. Ya Allah ya Rabb. Mulane krentek mung siji tok sapisan bae ketulis. Beli kelalen kowe malaikat. Wah, wani-wani sampean mah itu malaikat mung dikelalen. Boten. Direksa malaikat hari nyatet niku. Lah milo wau wow, kula panjenengan bersyukur perkara sing boten nate nang pengajian umum muncul. Lah niki wong tore kok ngajine sing bangsa kaya niku. Bukan kalen maksude kaya niku. Saking ribute wong loro dhuwit, beli ribut ibadah. Kula takon, wis tau ribut ibadah beli sih? Kira-kira panjenengan saben dina wis ribut ibadah beling. Oh, besok nang katone engko besok dang siaran haji. Sibuk ibadah. Wong bene miki ya Allah Gusti, wong pan makas sembahyang dur jam 10 wali yang dili primen. Berpikir terus kecuali wong sing ditutup atine mari Gusti Allah. Nang omah ya Allah, jadi tanduran enggal panen rak tinggal kira-kira primen mula borong. Ah repot. Niki dipersiapkan supaya sibuk. Sebetulnya kita mungkin wong awam sibuk anggar wong torepati dilakoni. Sibuk emut maring Allah. Praktekne pun gampil kula panjenengan wau. Nikilah sing kula aturaken supaya bener-bener nang bulan puasa penyuwune naud guru kita diijabahi termasuk ngurusi urip sing bakal engko sangu mati. Sibuk insyaallah sibuk sing kaya niku ningali dawuh Al-Qur'anul Karim. Kang mriki pun enten tulisane
Niku yusabbitullahul ladina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Niku Allah pan nguwataken artine nulungi maring siapa? Yusabbitullahul ladina amanu maring wong sing ngaku ana imane dole ngakune diterima ning Gusti Allah. Lagi ya ucapan sing pengakuan iman dipraktekna bil qaulis sabit. Ucapan sing bener-bener kuat. Penjelasan kuat prakteke nang dhuwur alam taro aifa taro Allah matalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin. Asluha sabitun wa faruha fis sama. Niku sing gawe brosure ditileng. Alam taro kaifa daraballahu kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin. Niku gambaraken kalimat thayyibah kaya wit witan sing werebel. Dadi yen kaya kowe Quran Allah Subhanahu wa taala gawe kulo panjenengan, kowe ora bakal gawe susah. Wau kore kita menyinggung bahasa niki. Napa? Gusti Allah pan ngarepaken gawe kulo panjenengan ora sing susah-susah. Wala yusri yusra yusri usra. Dadi Gusti Allah yuridullah ngarepake sapa Allah maring yusra, wala yuridullah orang ngarepake sapa usra ing kerepotan. Dadi mana repot kita hidup agar panjenengan anak iman mboten bakal repot. Janjine sing orang repot nak wau dikuati ayat yusabbitullahu alladzina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Pan muataken artine nulungi wong sing oleh ngucap nyong iman kuwi tegas. Ciri ngaku iman ucapane kalimat nafi la ilaha illallah niku teng ayat lirupun sebat kalimat thayyibah. Ajang remen kira-kira anger wong sing ketutup kadang-kadang jawab maning-maning kuwe yen kula groboi grabai kula bolak-balik ngomong kaya niku wis bisa dan ini ngomong pirang-pirang ora bisa bisa sing salah nyong sing ngomong apa sing ngringoken nyong takon wong deling nang ngerti napa sampun pengajian niki. Tapi kok maksa bae urung pinter sing sak mono bling rasa niku menungsa niku ya bukan kelalen niku selawat lan nuki salam kita katuraken datang pepundhen Nabi Agung Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kang selalu kita ajeng-ajeng syafaat besok nalika teng dinten kiamat mugi-mugi diterima umate lan ketampi penyuwun kita amin ya rabbal alamin. Ngengingi wau sing kawul teng mukadimah awali lugune sumbere mung siji tok nggo ukuran apa bae manungsa urip menurut Allah Subhanahu wa taala niku teng Quran surat Al-Asr wal asri innal insana lafi khusrin niku menten enten surat Al-Asr. Niku para ulama menungsa digawe ning Allah niku menurut gawe Quran. Innal insana lafi khusrin, teman-teman Allah gawe menungsa kowe rugi. Sing dianggap rugi dening Gusti Allah sapa? Yen sampai mau urip rugi rugi, jare sampai standare napa nyong ta? Hah? Wong ngaji to repot macam-macam teman iya. Kulung ngoten niki lah. Tanggung jawab men aja ngomong-ngomong bolak-balik wong nyong wis pinter aja dadi nek kowe men dijabut dening Allah perasaan-perasaan iku sehingga Gusti Allah sing mone khusrin Allah Subhanahu wa taala ora bisa dilawan. Siapa coba kula takon waktu kiye sing panjenengan weru ana menungsa nyong ora rugi coba. Siapa sing bisa gawe nuklir? Ora bisa. Niku mboten enten yen pancen rumus nang Quran ora dipercaya wis ngrasakna. Aja ngenteni besok gak mati. Uripe pun.
Niku sing jenenge innal insana lafi khusrin, bener-bener wong mau pan rugi, rugi nang dunya, rugi akhirat. Lah nyok mulane mangkene iki takon, wong sing urip ora rugi sing kaya ngapa jare panjenengan? Sing duwite akeh. Jabatan tinggi. Yen Quran dijawab sing ora rugi siapa? Innal insana lafi khusrin illa kejaba sing ora rugi alladzina amanu. Wong sing ana imane kowe ora bakal rugi. Iki iman nomor 1. Illal ladzina amanu. Nomor 2 wa amilus sholihat. Amal soleh berarti mengandung syariat, aturane namine syariat. Lah niku ta ilmu zahir. Singgo dipun sebat ilmu zahir menurut Sultanul Aulia, ilmu warna loro. Al ilmu nau'aini. Ilmu iku enten warna loro. Siji ilmu zahir, ilmu zahir. Nomor loro ilmu batin. Ilmu batin, ilmu ning roh. Lah napa sing dimaksud ilmu zahir? Ilmu zahir iya. Sing diarani ilmu zahir hujjatullah taala li ibadihi husulil ibadati. Aturan hujah hukum Gusti Allah gawe aturan. Ilmu yaiku pedomane Quran, diterusaken ditambah plus dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki pegangan sing supaya dadi wujude wong sing oleh bakal ilmu zahir niku nyelametna kita. Nah, nomor loro ilmu batin, ilmu ning roh. Iya, li husuli maksudu ibadi li ibadihi. Maksude nggo nekakena wujude wong oleh netepi aturane Allah men iso husul. Hok ngene hak. Teka ning Gusti Allah men berhasil sejane urip pan balik innalillahi wa inna ilaihi supaya bisa berjumpa. Niki spesifik pengertiane secara batasan secara umum wong sing oleh kula panjenengan wusul ning Gusti Allah niku kadang-kadang saenake nggawa. Nah, jadi untuk ngasilaken mungwe Gusti Allah kawula sing sejane pan balik maring Allah bisa berhasil. Nah, primen-men bisa kaya niku. Li husuli maksudi ibadi. Maksude sejane kawula li husuli ibadi ngasilaken ngamal saleh. Niku cara wa wal a ila ladzina amanu wa amilus solihat. Wong sing amal saleh, amale saleh tapi mengantarkan berjumpa. Niki temu-temu nuwun sewu. Mulane kudu ngerti ilmu ne. Aja ngomong nyong ta wis pinter, nyong ta wis bisa. Kira-kira Gusti Allah sing kula panjenengan dilakoni keselanggane besok ketemu amale. Niku masalahe. Lah niki dirempuk ilmu ne mboten ngaji entek umure urung karuan bisa hasil yen ora oleh pitulung. Nah, mulane men sejane amalan kita syariat lan uga nekakna wujude amal kita sing amal iki dilaksanakan dua unsur ya fisike ya rohe. Niki kok mengantarkan, yang mengantarkan ruh sebetulnya. Coba panjenengan pikir logika secara akal bisa neroh ya kira-kira wong mati sing pan jawab cangkeme beli nyong takon marobuka Allahu Rabbi. Kira-kira cangkeme apa roe? Ngandel temenan iku? Ya sebab ana wong ngomong. Saking muni ana pertanyaan kubur, teori ilmune nang Islam, gawe alat. Kaya kiye tapi alate kula gambaraken dian kaya speaker. Dilebokna over sing gawe alat niku. Jare ana pitakone tak ringokna, ora metu-metu suara. Lah kula maca berita kaya niku ki wong bener apa wong kepimen ya. Tapi ya wajar wong ilmuwan ya. Jare ana pertanyaan bubur gawe alat bener beli ana mone marobuka lebokna late speaker. Aja kok iki nyong pandelek jare bener nang ana pertanyaan. Kuwi kaya kowe diringokna
Oh, jari ajudane mungkin enten kabel sing mboten nyambung atau malah sing koslet. Neng ngingok ngger koslet. Angger kene kan sepeker mrene ngingo ya mbah kowe profesor kowe nyombling ati. Bolak-balik dibongkar ora krungu suarane malaikat takon marang buka. Wis ora ngendel lho omongan apa kae. Pol-polane pot. Ah, niki kok anak ilmu si model kaya niku. Sampai tanggir mone kaya gue kaya ngangil orang jok mono buktek nagawe kabul anak bola wis. Repa-repa temen wis gempang orang ngakal kangelan wis mati ngubis. Malah ning kula wonten. Angger pancen nang ana pitak ora bisa jawab dikecik sang nang jerit-jerit. Lah kajuritan nang apa? Nang ana enak ayem nyatane betah ora balik maning kowe. Allahu Akbar. Niki mulane diuji proses. Sekarang sudah diuji. Yen wis kaya niku ngandel ning perkara gaib niku proses. Jadi ruh yang mengantarkan semenjak di alam barzah itu diuji. Mulut sudah dipembersih. Al yauma nahtimu ala afahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sing jawab mung tangane tok. Lah yen wong buntung nyebute nganggo apa kok. Ya kono sadurunge wong takon suka tak ngomong nang ndinge. Ya suka tangan buntung besok kan ngomong. Ya aja kok sampe diketok. Tangan utuh kaya ke besok teng ditakoni ya ngomong. Ucap ngomong dikunci sih al yauma nahtimu. Usah sing kene. Wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Saksi loro. Sikil kiwa karo tengen. Bener niki. Gua ngerjawabnya orang bener sih kile tangan ngomong orang dik. Ayo wani beli gorok. Gue kemutan ayat surat Yasin gue. Jadi orang bakal jadi wong orang jujur. Wong sih kile. Boleh suka jadi sikil buntung. Jare sapa? Niko. Waktu kali mona edihim tangan lorone simpan jawab. Watasyadu. Lanak seni arjuluhum sikilorone wong-wong akeh niku besok tiap orang itulah terjadi bimakano yang sipun apa wae sing dia usahakan uripe nang dunya Allah pan membuktikan buka film diulang sebab videone ora bakal kaya video model kene wah langkah sing samar genah gambare wujude wong temenan niku wah pun. Niki sing kaya niki dengan wau janji dadi umat Kanjeng Nabi teng Mangkobah. Durung lahir nang alam dunya abad 1700 sekian niku abad ke-16 ke-17. Kanjeng Syekh niku lahir abad 1700 ya. Pira antara Kanjeng Nabi karo Kanjeng Syekh? 15 abad niku. Niku sing kaya niku wau dadi sebabe kula panjenengan kok iman para sahabat niku wis matur ning Kanjeng Nabi. Kuatir wong nyong weruh nabine bae ora ngandel. Masa wong liwati pirang-pirang ewu taun ning sana wong ngandel lho niku. Sahabat yang kaya kowe nyong saking senenge bungae niki lah jebule sing namine iman. Melu dongakna ampun kula tok sing derek niku supados besok disarengaken ya Rasulullah. Iya. Mulane mau cintailah orang yang dekat dengan Allah. Niku sebab apa? Innal arwaha yashki ba'daha ba'da. Sebab ruh siji karo liyane niku enten sambungan enten setrume. Ayo kira-kira sampean gambarna ruh siji karo liyane enten hubungan. Bulan itu kita petawo sudur, wong sing lali rawai maring Allah nyambungnya karo sing kelanen. Bulan ini sampean kudu, kudu hati-hati. Wong tukang sungkan dikit digarengi. Wah, niki sing jagongan beneran wong alir riyadha. Muga-muga dibarengna jagongane Allahumma amin. Mulane jagian riyadha, riyadha durung tahu. Wah, wis nyetak bareng jagong pripe wong jagong bersama nggak sing siji niku wong ana sambungane setrum kaya listrik ngono
Wau. Wong sing kaya niku wau roh niki enten sambungan sing sambungane sambungane setrume anak. Yen nek setrume ora kaya niku. Dadi nek kula panjenengan setrume wong sing iman kuwi maring wong iman, wong munafik karo wong munafik, wong kafir karo wong kuwi rohe kaya niku. Sebab apa? Sing jenenge wong mukmin diikat dening Gusti Allah, imane tauhide tuntunan sabe. Kaya niku. Mulane ikhwanul ladzina amanu wong sing dadi sedulur tunggal agama lan tunggal akidah niki diikat. Nah, mulane wau nang ulungan surat Al-Asr. Illal ladzina amanu supaya ikatane karo wong mukmin termasuk ning Kanjeng Nabi. Diikat dengan tauhid. Ningko nganti temenan-temenan, iya anggar pancen teman bener mesti roh nyambung setrume anak. Mesti setrume anak. Lah niku yen wis kaya niku wujude alladzina amanu. Wong sing ana ilal ladzina amanu wa amal saleh menyangkut etika fisik sing dibarengi pelaksanaane karo roe. Oh ya niku. Dadi yen kula panjenengan panggambarna awake besok karo sapa nang akhirat niku saiki wis mulai siap. Candele karo sapa kaya kowe wa amilus solihati wa tawassau bil haq lan wasiat hak wasiat perkara sing jare Quran wasiat apa bae sing apa jare Kanjeng Nabi niku disampaikna karo wong liya wa tawassau bil haqi wa tawassau bis sabri lan wasiat maring perkara sabar sabar niku ana telu. Jare sahabat tadi, apa baik warna telu? Sabar ala to'at, sabar ala musibah, sabar ala napa kaya sicire? To'at, sabar, bala, iya, maksiat ala bala, belai sing sabar. Ala to'at, nurut sing sabar. Lawang perintah gon sabar, dari to'at yang gon dingin, tutup kue ini nafsiri. Bukan sembahyang meni sabar perintah sabar ala to'at. Sabar ala to'at niku abotah kaya ngapa dipaksa dinginakan perintah Allah. Kiranya sabar. Kira-kira sampean condongnya ini di hati ini. Anggap condongnya ini Gusti Allah mesti didisitakan. Ayah niku. Niki namanya ala to'at. Yang to'at ala musibah sabar nalika diuji. Sampean si sabar. Yang angin teman-teman kepaduk, alhamdulillah. Wis bisa? Wis secara syariat jawab innalillah kaya kowe. Ya. Yang bisa sampai kepaduk, alhamdulillah. Ana wali kaya kowe. Lah sing krungu ngiring nangiran, bisa nih kepaduk mon ini. Innalillah. Sing bener sih kaya ngapa? Alhamdulillah. Pilpun sih. Lah yang kepaduk. Angger nyong bisa jaga-jaga kepaduk ta. Kesing main Allah nyong pan sewot sih keprimen. Dibahas kaya iya ya, tapi tapi. Mulai dari syariat sing tepat yang mengucap subhanallah wa suci, wis timbang angel-angel muni alhamdulillah ya kaya ana wali edan jare sing waras muni edan, tapi wong kedanan dunia. Lah si wali kedanan Gusti Allah. Kepaduk alhamdulillah. Dadi jare wong sing ora mene krungu ana wong kepaduk muni alhamdulillah. Kira-kira wis bisa beli sampean. Ngerti copet sih muni alhamdulillah. Niku ana wali kemalingan. Wali kemalingan wau sabar alal bala bisa jadi. Aja dianggap muni ora barang kemalingan kas nisful lail ning masjid balik ngomah jebule lawange ngeblek lalen malinge ora nutup dadine ngati ana wong buka ketua lagi tata-tata dibungkusi pon mlayu aja mlayu dingin ora apa-apa aja wedi aja wedi niku karo kubudan sorban rupane ki pak haji rupane barang wis kaya kowe pembali deket aja ora apa-apa. Kek ngono wis apik-apikan, kek kontak colo, nyolong barang nyong, ora apa-apa. Lah, kek sing wis mikir dibungkus,
kene kekon gak balik ya, memangan karo bojone. Lah kesinge sing nang jabak aja digawe. Ari dadi hakim kaya kowe nyong pantakon. Jare sampean bener beli ki wong. Takone nyong bener dingin. Kebo jawab kaya kowe, ki sing wis dibungkus gak sing durung, ki sing wis dibungkus nek sampean gak balik. Bingung. Ki jare sampean bener beli kaya kowe. Hakim adil ora. Angger barang sampean to ning ngukumi kaya kowe sampean berontak kok. Mundang patire demo. Hakim ora adil kaya kowe. Niko, niki si maling saking bungae nggih pun matur nuwun Kyai Pak Haji. Tapi si jiwa siate wis kepol-polan ya. Kon jukut kaya ke pol-polan. Engko ora kangelan kaya ke kok nang sing ketemu bangsane polisi pri men tembak kok oh, iso. Wong polisi kan diwen pestol to rupane nggo bantal. Pri men. Wo. Sing koyo niku wae. Wo. Begitu wis cerita nang jaba nang warung karo mudut menter. Wulan puasa pisah. Aku heran ning si fulan kae Pak Haji. Nyong nyolong kerja beli mani nyolong nyong kerja. Ragat pantagawa metu konangan kasih masjid ndian. Baru tak bungkus esiana sing ese ora kamot sih. Sarunge nggo wadah. Kok digawa balik. Tapi pesene sing nyang nyong esi bingung apa gon mandu aduh payah kita. Pegawane kerja kaya kowe gon. Niku. Barang wis balik maning kaya kowe dheweke bingung. Ya kon kapan sih ngomong kaya kowe kon kudu leren no. Ora leren kon ati-ati engko kon mati nang mang lagi nyolong. Yup, iya kancane nyong ana kaya. Aku nembe pindho weru wong siji sing dicolong ning ente, batir maling sih kowe, muni ente. Barang wis kaya kowe iya kok boleh mati wong. Aja bali-bali anggar mari wong dicolong to di barang e menang bae kaya. Aku kira-kira tak lakone bisa beli ya. Dadi kula nandur bodin. Yen kula nate nandur bodin. Barang wis wayahe panen ora tak bedol-bedol kasih naksir. Jebule esuk niliki. Kowe bodin dibedol tapi didetak-tak kena. Gretakaken. Orang digawa. Esoknya mana? Oh ya wis. Dianke nyediani ke wong. Makan anak juragan. Wong pan salah si juragan kok. Jarene ibune bocah. Bukan juragan nyontok. Lo kan salah lari. Orang wis. Genteni barang wis kaya kowe. Seliri kan wong cerita. Aku bedol bodi nang kono. Pantak gawa, katanya ulo. Lohong bodi dati ulo, dati ini nyetak tinggal. Tanggal kabe salari. Nyong orang mirip yang dati ulo. Upama konang gawa balik, pan ginawa kaya gue dong. Penukan utuh. Ya, wisuk. Miripnya mau mulai lelotok gue. Sama mau pan tiru-tiru pada wisi jasa iki. Niku, cara-cara sing ditempuh koyok niku wau. Dikdayane kalimat thayyibah nggo wiridane para nabi. Dadi oleh mukjizat wiridane lan Allah. Lha. Wah, diwacakna lak kok jakom malinge malah. Wah, sampean turune lelet ka. Duwe wirid anger panyolong darane dibeli sampean. Maling anger pan ngincer Pak Haji, kowe omahe durung wae sepat. Wah, piye. Turune lelet. Kurang ngajar, kula ngerti iya sebab ana wong cerita. Nah, dadi ke maling anggar panggara pemain main ngomong. Kowe dubeng ya napa macam-macam. Maling kuna, yen maling sing kita ora bisa wirid. Dadine ya sajeg-jege. Ngulune nemen-nemen gawane golok kok. Sing di omah diancam. Mulane saiki akeh wong dimalingi malah dipateni sih. Ngelalu wis ora bisa wirid sih. Suwe temen kaya niku. Niku mulane kula panjenengan wau beruntung bersyukur ketika kula panjenengan Ibrahim Al-Mutawwali ngendikan
Wong ahli hakikat, wong anggar wis dibuka atine diduduna, wong sing nuduna atine anak imane iki wong wis bener kepitulungan pertama gede-gede ning kenikmatan. Wis dimodali sugih, dimodali swarga ke wong. Mulane anggar wis dimodali niku sugih sebab wirid niku. Lah kula kan dadine ngomong kowe kuwanen ora. Kula katakon alladzina amanu tatmainu qulubuhum bidzikrillahi tatmainul qulub. Standar kula wau sanjang disiapna ning Allah suki wong sing dzikir apa wong sing ana imane niku dipunjang yekna ning Allah alladzina amanu tatmainu qulubuhum tenang uripe tapi ngaku ning iman diwujudna jerone ana imane mulane oleh kula panjenengan ana wujude ana iman mutu buai wujude apa tatmainul qulub bi dzikrillah dibarengi karo wujude wong iman dzikir niku kula nate disanjangi abah dadi nek wetu ngomong kaya niku sehingga di dalam hal kepentingan kula panjenengan niku saking wis keperekken dian waktu niku dia kualena kaya niku. Sebab apa? Boten nate muncul nang pengajian. Jadi ada omong nang ngono wirid itu ta suki tak dikir. Sejen maning niate. Niku ndean sing dijak critane ngabak kebuka kaya niku wong sing kayong bisa ngrawat. Soalnya kok pada gemduduk talkin gara-gara omongan kula niku repot to. Niku Quran. Mulane hal sing kaya niki wong sing wis terang sing kaya niki taksitane kira-kira wis kuat dian. Kuat apa primen? Wong sampeyan ngomong oh wis tak talken ben ta suki tuli. Ora kuwe maksude. Niki sing kaya niki Quran jelasaken. Oleh wis dipun dasari iman wujude wong mau iman keterima. Buktine keterima zikir. Zikir sing kaya apa wujude wong mau apa nggo lagu-lagu apa yang dak oleh berkat ora pokoknya zikir pun dak nelung dina ya Allah amat nelung dina sing dalil kepaten kebok sebab e pan oleh berkat wah lagi lain-lain la Allah Gusti niku wong yen kula ningali wong kalimat kaya niku wau kira-kira wong hewan be pada seneng. Laka. Entah. Kula ningali nang tafsir sing wau nang surat An-Nuh niku dipun riwayataken sing Nabi Nuh niku wau. Cerita deh. Ya, ana siji nabi sing dipangan iwak, nabi sinten? Iya. Niku dipangan ngewak nang jurane weteng. Wutuh. Lah ke iwake kiriman sing ndi ya? Wong-wong dilolep pangan iwak. Barang wis iwake enggak caplok. Minggir wahid metu sing wetengane wutuh kaya mah temurun wahyu sing Allah Taala ya. Wong on durung ana komandan komando sing Gusti Allah gagian lu ngapa eh wong rasul niku pan mingser bae kudu ningali ning Allah oleh apa boleh niku nganti semonten dadi di elingna lewat pangan ngiwak tapi weruh nang jero ning usus sing ngiwak ya bisa nyawang oh dadi cerita jero ning awak mulane ana wirid nggo tukang mancing ndek iso liwat ana pengin. Wah, niku ada iman cacingnya niku didelengi wap gogion langsung benotol. Tapi sampean ngerti buatan ini wap ayah niku. Dibebodo sih. Ya. Nah kena uang jebule malah diledekna lagi ledekannya si iwak si sebab makan cacingnya sampean. Uang dicekel benurut kaya. Ngelek pancingan apa nang sewot to sampean sewot beli. Wah. Niko, mulane nek kula pengen dadi wong sing bener-bener wau iman terus wau mau siji sing ora rugi. Iman dhisik terus eling maring Allah wujude nglakoni amal saleh, amal soleh. Terus wasiat hak
Wasiat hak walau kana murran, pahit tetap disampaikan. Terus wasiat sabar. Sabar ing dalam oleh kula panjenengan mengko Allah Ta'ala sebab berkah dikir diroba. Jengkel bisa, tapi perkara sing dijengkeli wong sing koyok niku wau, sing yen Gusti Allah ningali lampai wong mau, Gusti Allah bentuk. Bentuk menurut Allah, wis gampang kaya niku. Dadi yen Gusti Allah ndeleng tingkah lakune menungsa niku sewot bentuk, lah nyong melu bentuk, aja malah bohong-bohong. Ayo, saiki wis bisa kaya kowe belum? Nglakoni weruh wong sing Gusti Allah seneng maring lelakon mau namene wa'amilus sholihat. Ya, sawise kowe weruh maring wong sing dipun bendoni dening Allah sinten ghairil maghdubi wong sing ahlul ma'asi. Nyong wis bisa nglakoni. Ayo nyong takon, wis bisa nglakoni durung? Bisane jawab meni durung. Wis nglakoni sampean? Eh? Kita konyong kadang-kadang nyentrik, iya, gampang ringkes, seneng maring wong sing disenengi Allah, sengit-sengit maring sing disengit ning Allah, nyong pantakon, wis bisa, turung, sikepri, nah, nikula ilmu nang torekot, gerabai sing koyo niku, mulane nekolo pangan wau dipuntakeni, yuksyarul mar'u ma'aman ahabba niku hadis sing disenengi siapa sebab besok bebatir nang akhirat tangis sing alam kubur nyong pan milih batir siapa eh niku dasare mulai nang kene luru batir biangel remen kaya iya sebab niku setan edanak terus ora mati nyong sampean wis dianak tapi mati. Oh ya, setan orang mati, matine besok pisan. Berarti setan Nabi Adam weruh ya. Ah, jukmen ya dadi anget ngene. Sing jagong bareng nang swarga, iblis mien wis tau nicipi. Eh si urip, iblise niki. Kon kada swarga ngerti apa? Wis tau nang kana. Sing nang kana kan Nabi Adam. Takono mana Nabi Adam. Tapi yang iblis anak buyute ngomong kaya ini, siapa? Dojo oke. Kon beli ngandel, nyong ke wis tau nang swarga, eh si urip wis ya iblis. Ulane ke yen orang ngerti ilmu ne, kiai dilebone iblis, gampang nemen kaya. Gampang, wong. Kon kanda swarga, wis tau nang kana. Sampeyan wani jawab, wis. Ayo, ayo. Kono jakaken cangkem ngomong sampe nak bahagia nyong wis tau nang swarga. Takono mancan Nabi Adam takon. Niki asale sok apa? Kuatir. Gendu-gendu rasa kuatir maring wong sing lahir sawise Kanjeng Nabi sedo. Lah nyong tau werunge Kanjeng Nabi. Lah kan besok tahun 2000. Sing lahir ora weruh sapa-sapa wis pirang-pirang ewu tau. Kira-kira kan dah swarga karo neraka ngandel. Asalnya kaya niku. Lah kowe sing koyo niku wau dipun raosaken dening para sahabat. Ayo. Wah, nyone mukjizate Kanjeng Nabi ya weruh. Ayo niku. Weruh perjalanane setiap hari weruh diweruhi mukjizate Kanjeng Nabi para sahabat. Lah nyong sampean ku riwayate tok. Oh ngandel sahabat ketun gumun sehingga saking gumune yen kaya kowe ya Allah sing untung nyong menangi Kanjeng Nabi iman untung lah ana wong sing kaya sampean lahir tahun 2000 luwi oh ngandel ora weru Nabi kaya sapa mung cerita nang mauludan cerita nang hadis niku wau. Nah niki keuntungan kita syukur menyukuri hal-hal sing kadang-kadang sepele tapi menambah kekuatane wong ngandel. Sahabat donga ganjarane dihadiahna maring sebagian karo wong zaman niki. Karo wong sing kiamate per alhamdulillah nik. Mulane kula panjenengan didorong ya dengan ikatan para sahabat merupakan oliye
rumangsa nyongkeru nabi ini, tapi ana wong sing taun besok panteka kau wong andel kue hebat dihormati bener gumun ya gumun depor mulane kalau panjenengan juga tetap bersyukur kaya niku primer bisane wong kaya niku sahabat juga terbatas juga kecerdasannya beda-beda. Terus diterangna niku dadine diweruna kaya niku Allah Taala pan main sesuatu ilham kaya niku fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah pan main ilmu sing Allah Taala kersakaken maring siji wong fujur lan bagus ala karo bagus takwa karo sing maksiat kufur munafik niku Allah Taala kuasa nuduna maring wong iki. Wis kaya niku wau Allah Taala janjekna ikatane wong sing anak imane itu dadi sebab mau diaturake teng Al-Qur'anul Karim dikapsai dipun sarahi ya dipun peneri penjelasan wong-wong sing kaya niku besok Kanjeng Nabi weruh ngandhakaken wau sebab asale ana sahabat sing kaya niku kuatir mulane nang zaman akhir termasuk umat Kanjeng Nabi ora kaya umat biyen sehingga bagian itu menjadikan ikatan wong sing imane pada amaliae bener sesuai karo dawe Kanjeng Nabi lan Quran niki baru menjadikan ikatan mulane kula wau awal masalah syukur umpama demen be bisa menjamin oleh kula panjenengan kedudukan akhirate bisa dibarengna. Wis secara akal gampang. Sampean pengin tuku motor ora klakon, iya. Tapi yang sampean upamane pandonga ado terus kancane sampe mandek ya lho paneng ndi? Paneng tugel dong, mung mbok kon tenan kendaraan. Wis ngendil yo. Kowe anggar wong ora kenal kaya kowe beli nyong takon. Tulis ini kaya kowe sampean sengit kira-kira mandek boleh. Niko, hubungan rohani ikatan penting. Mulane hub demen niki merupakan modal bagi kita. Muga-muga demennya jangan dirusak sebab niku menjamun kekete kula panjenengan tekan akhirat. Mulane kudu bisa milih siapa orang yang akan kita pilih menjadi teman kita dunia lan akhirate. Yen kaya kowe primen wong sing alim aja, ya ora apa-apa kenal tok tapi demene langka. Kaya kowe wong menungsa hewan be kudu dijaga dirawat. Coba syariat langka sing kaya agama Islam sempurna nih. Leong pan meten nyembelih pe kudune gobange sing landhep. Oh ya niku, ana etikane wong nyembelih ayam. Maca basmalah ningin sebab ora sah yen wong mau langkai maneh. Dadi yen wis koyok niku bismillahirrahmanirrahim sing enak dirasakna ning ayam. Menokan ana wong korban barang disembelih wedhus sembelih yo. Sing nyembelih sapa sih tak kena. Kiai ne. Kiai sapa? Ah tutu kiai kene, kiai kono. Wah, wedhus wis disembelih mlayu, gedhe kecret. Niku kadang-kadang kaya niku. Lah mulane niku lah kejadian apa-apa sing kula rawuhaken ketika wonten alam dunia niki ngoreksi dua jenis amalia kita. Aja sing katon mata tok, sing ora katon mata bentuke niku roh. Mulane wau. Ada dua unsur amalia sing dijamin wujude niku amalan zikir. Tur amalan dikir wau prakteknya dua jenis juga. Dua jenis maksudnya ada zikrul lisan, siji zikir lisan, ucapan. Syaratnya wong ucap faya dribul jalalati biquwwatin nafsi. Siji syaratnya zikir lisan niku dengan sekuat jiwa. Faya dribul jalalah mukulakan. La terasa kecuali lesan rasa waya dari pun jalalata bikuwatin nafsi nafas ke jiwa ruh ya sehingga kelawan bikuwatin nafsi hatta yata asaro hingga ngelabeti buahe ana wong dikir yata asar niku asar labet maknane biharo rotihi panase maring dikir dirasakna kerasa panas makin semetet kita mbak mandi ya berarti penyakitnya bobotnya berat nih panas
dirasak hatta ya ta'athar bi kharorti kelawan panas ya wong dikit. Ayo nek. Mulane kudu kerasan. Kalau nanti sudah hebat panas tapi panas sing ngenakna. Ayo anak adem orang ngenakna, sampean medang, medange atis. Kira-kira priben ya? Adem orang enak ya, tapi panas, sing panas lho. Malah goleki sing wong dikir ya kaya gue. Ya biasanya wong sing dikire wong tua, tua umure apa tua amaliyae? Wadah sono sampah. Ki di maknane ngaji torekot kudu cerdas. Ayo kowe. Lah niku. Dadi panas tapi enak. Ayo kowe, anger kele rusti, wedange wedang jahe. Ya, gulane Jawa sing panas malah seneng. Lah ana wedang jahe gulane Jawa ngene koyo dipanak anyes nemen dinung ora. Alah, primen budane adem sih. Sing nom tau ora durung tau tuwa biasane pe wong tuwa-tuwa remedang kaya kok njaluk sing wah niku. Yen wis koyo niku awake panas niki panjenengan ajamone apa-apa bagus niku. Wong panas disenengi ya niku, sing seneng wong-wong tertentu. Oh ya niku. Sebab yen wis ana ya ta'atharo bi kharoratihi fi jami'il jasadi kullihi. Mari sekabaning jasad awake sing rasak napan. Yen wis kaya niku tasiru qulubuhum mili dipusatakan dikir la ilaha illallah, dikumpul la illallah. Dadi rasane seluruh roh niku rasa kena, tapi di akhir illallah wudu nangkati latifatul qalb niku cara nek dikir kaya ngene. Engko cepet. Ayah niku. Lah kula wau ngetaken fil hayati dunya Quran yusabbitullahu alladzina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Ayah niku. Allah panulungi wong sing oleh ngucap kalimat la ilaha illallah niku serius, sabit niku maknane serius. Memenuhi syarat sabit niku wau. Oleh ngucap wau yusabbitullahu alladzina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wal akhirah sing ucapane bil qawli sabit wau fa yadribul jalalati bi quwwati nafsil mahbusi ila suwaidil qalb nganti tekan telenge maring ati. Telenge ati kuwi ngumpul sawise lengkap nafi la ilaha illallah. Yen kula panjenengan tingali dikene la ilallah nika kan seluruh roh ngerasa kena. Hurufe la ilallah niku 14. Lah niki 14 huruf nemplok. Awe telak lam alif. La. Kiroh wilayah niki berarti wilayah yang roh kowe 5 6 7. Pitune niku seluruh tubuh. Ketika dikir roh seluruhnya ngerasa kena dikir. Priben wujude perasaane wong dikir rasane at-taladzu wal halawa. Lezat, enak, enak. Jadi boten kesel, boten. Langko angger kayong pancen anak kesel, wong genaunan ora apa-apa. Pada baik karena wong nunggang pit, kulomnya lagi cilik karena wong nunggang pit gumun. Roda loro ora rubuh ya. Ketumpengin pak, enggak kaya kaya. Roda loro beli rubuh primen kaya carane. Dicokelik, ditebuk. Dan ini yang tiba bapaknya beli, kayak wis pinter. Lah sampai kira-kira nunggang pit wis apa lapa durung? Durung? Nunggang pit apa loh? Dikir wis kaya kue, jejek, apa kedebuk maring gedeng? Apa maring duit? Ajak cilik hati, ajak putus asa. Wong arane begenau. Gua agar wis pinter, sing ngajari engko ngelepas desotna barang tebus loro baru ngilang buri ya dendamo. Mulane jali rak lirik syaratnya belajar tarekat kaya ini wataba'a irsyadi kowe kula maknane kaya niku ngelirik rak lirik ini dan itu dan ini ngajek bae lagi wong wah engko tak sotna anggar pancen wis pinter anggar wis pinter kalau ngombal bayi bae sampean enak kaya pol panang parubo setangnya deblas nah belelet ka mau kaya niku lah kaya lelet kaya kue kalau gambar kau dikir lelah ilallah orang melebu mene sebab apa fil hayati dunia wa fil akhirah Allah sing nulungi
Sehingga ketika muncul semacam itu oleh zikir, hayat niku wau tandawek kitab Miftahus Sudur. Wa idza jadda sahibuha fi sulukihi, nalikane wong teman syaratnya jad teman. Mulane aja sambil lalu. Mulane riyadha. Dadi kaya ngapa ayane niku? Yen wis riyadha wis bisa aja mandek wis riyadha iken aja. Kapan wis bisa terus diraksa kecuali anak udzur sahi. Kelantur wong ora mesti wong awam ya atau ada urusan yang lebih ya silakan. Tapi yang pancen wajar diraksa. Nah niku namine jad. Nang pikir koyo niku. Fa idza jadda sahibu fi sulukihi siji wa tabaa irsyadi syekhi wa hamma fi dzikri. Yen wis koyo niku wau manut ni guru loyang ing dalem bab amaliyah dzikire. Aja direkayasa. Terus wahamma himah keinginannya pula disitakan maring dikir ketimbang liane. Kita ditafsiri secara spesifik. Jadi mboten umum. Tegese kowe sing perkara menurut penilaiane wong belajar toriko niku wau aja disepelekna. Sampai-sampai orang-orang sepuh wirid torekot niku aja diremen. Nah wis gampangnya koyok niku. Jadi wirid liane silakan. Mulane saking bobote ngomong awam wilayah umbaran akeh cerita kiai sepuh kaya kon aja medo torekot wong urung kuat wis diamang-amangi kaya kene kiyaine ya wis wedi ning torekot gampang wah kula jawabe sebab dasare Quran juga dadi esinom kayuan esinom diajari emen bener-bener tanaman itu nanti berhasil diwinina dadi wong pan dadi wine are panandur pari ora diwinina ya wis saja bujabute oh ya akhirnya jadi pemimpin repot to mulane niki supaya dipahami yen wis jadda sahafi suluki wa ma fi dzikrobi dengan himayah yang kuat muhayyat urip bi qalbi ing dalam atine bi dzikri kelawan oleh dzikir hayat urip. Lah niki makna teng mriki. Wong butuh apa sih dadine metu imane kudu urip? Ya, iman itulah cahaya, nur nuri Allah masuk. Yen ke wis murup hayatul qalb, niku mengko wong dirubah dening Allah. Ah, apa hayatul qalb? Niku wau sehingga zulmatul ghaflati wal ma'asi syai'an fa syai'an. Niku ilmune nang zikir. Ketika zikirnya sudah benar rasane panas, terus dadi kelakuan dawam sidki ikhlas benar dikire, mengko Allah narik semua sing meroda il sing ala masyating Allah. Ana sanga mipil dilangna. Ya, seneng najat-najat ilang. Nuruti hawa ilang. Kabeh niku pan dilangna. Wal ma'asi syai'an fa syai'a. Maksiat yang hati, penyakit hati, enggak Allah sing ilangna duduk kita. Wah, niku lo, singku lo syuk ya Allah, iya ya. Mulanya jadi cawari, wah sing karepe Allah niku sing nabut penyakit hati yang sembilan ini yang menghilangkan Allah. Lah rupi-rupi niki kiai-kiai sepuh mboten memahami niki, mboten memahami, atawa durung memahami, wis digawe aluse. Dadi mboten kenging monine bak ini dan itu tidak bisa. Yen kula ningali sejarah riwayat para aulia, Rawi Wadon Robi'ah Al-Adawiyah, wadon bapane tutup kiai tutup ulama tapi dadi walian. Coba yen kula pikir nikilah zikirnya. Sehingga gurunya Hasan Basri menilai dia itu waliat wali wadon. Niku sebab apa? Makome wong sing kaya niku mampu ngerawat sing dadi syaraté belajar zikir. Dadi mboten angel janjane. Asal ngaji aja orang ngaji. Ngaji dalam pengertian spesifik kecuali syariat ilmu ning zikir kudu dipaham. Niku. Dadi mboten angel yen wis bener kaya niku wau hayatul qalb. Baru Allah taala wau ngganteni zulmatul ghuflati minal ma'asi syai'an fa syai'a maksiatin ati penyakitin ati Allah mipil ngilangkan zulmatul ghaflati kelalen maring Allah ditingkatna dadi orang kelalen ayah niku
demene maring Allah tambah maning terus niku Allah sampai ngangkat nang maqamat dzikri tingkatan yang pikir kelase. Ya, yang tingkatan sing pertama niku wujude wong pikir biasane niku wateke kita maunan bingung ning pikir kaya sering barang pikirnya bener niku dadi eman-eman paninggal. Mulane kula takon, wis anak eman-eman anggen ninggal? Ah, niku panjenengan wis ningkat. Yen wis ana kaya niku dirawat ngeraksa benere. Ya walaupun durung bener pas bae wis ana buahe kok. Mong buahe durung tutungan te tua mateng. Ya. Belem anger pol slamet kowe nganti tua, putu apik malah abang mateng nang wite. Kowe jare sampean seneng merle maring belem sing mateng nang wit. Iya rupane seneng belem ki wong. Niku, lha niku nyeneng nak. Yen wis nyeneng nak siapapun mesti orang seneng. Ya Allah. Wis romanis nang dhuwur mateng ya. Pun enake ora lumrah. Enak wis pokoke. Mulane engko sampean duwe belem dendeni tuan nang wit. Wah, sejen karo sing timbu. Timbu. Wah, sampean embonan wani beli sih. Wah, niku. Niku gambarane koyo niku wae. Dadi nek wong wis koyok niku diangkat wal ma'asi syai'an fa syai'a wau diganti wa tabattulis sifati nukar sifat-sifat sing dimiliki wong mau nang sanga mipil bil fadhail diganti kelawan kebagusan. Wah niki barang macak niku kula anjuk tak pahami ati ini. Oh ya bener Robi ah ya wali wadon sing nilai niku gurune Hasan Basri. Lah sampean dudu wong wadon ora tau kenang kedane kalah karo Robi. Hebat niku. Niku. Dadi lan kaundure dia ingat hanya modalnya dua jenis, zikir khofi karo zikir nafi. Kalimat loro tok la ilallah karo zikir Allah. Sing langgah halangan dibaca ketika kula panjenengan zikir khofi. Lho niku Robi'ah temen. Oh, kiye liku. Panjang dan kenang setan apa ya ngelok kan zikir jahar. Aya niku. Sebab kudu suci sih. Tapi yang sampean zikir khofi nang tinggon kapan saja bisa. Aya niku. Lah niki dipilih ning Robi'ah. Cerdas dia itu. Belajar primen ya mun kalimat roe terus. Allahu akbar. Niku cerdas saya nganti semonten lah niku fa'il hamaha dening Allah maring Robi'ah. Pun kaya niku wal ma'asyai'an fa syai'a. Tubaddilu sifati minar radha'ili bil fadha'il. Ki wong dadi pangkat sing mau nang kelas-kelas rendah, imane iman syariat ya mau nganggo akal tok, ya ngenang akal ora cocok ya ora. Ya, ana sing kaya kowe beli kira-kira. Lamanya bengi kaya isya sungkan bayang isya lah mene tungkong waktu ini doa si anak kaya kwen apa wis hilang si orang papa wis sanggara kerungu baik ya yang beli lagi nyala-nyalana memang perlu belajar ya kebiasaan-kebiasaan niku pun biasa lah yen wis Allah ngilang nak mboten angel. Sebab waktu badilu sifat minar roda ili bil fadha'il. Yen Allah sing wis ganti kebagusan ning wong niki nang ati wis langkawane. Dadi engko sampe nang ngerana wong ngomong macam-macam. Koe barang itu gatal ketore kaya yaya, kaya ora weru. Sing kaya ngene orang kaya ora weru sing geong. Ya wong cilik weru sing geong pri. Lho kan ana bayi weru sing geong. Emangnya kucing. Niku niku, jadi ini kalau panggilan kau ketemu wong sing macam-macam, moyok, najat, nyindir dan sebagainya, bukan. Ya, wis wong panjang, ya kau mikirlah, Gusti Allah gawe makhluk warna-warna. Niku betul nopo-nopo. Tapi saya balik ke, makhluk sing paling taat ning panjenengan, hormat ketemu salam, hormat. Ayo, kue. Anak, wonten. Jadi bukan sampai berusing aneh-aneh, aja kati. Nggak bisa jadi. Niku kadang-kadang mulai mipil. Sebab apa? Niku wau. Gusti Allah janjikna maring wong sing dikir-dikirnya bener. Tolidadi mampu ngeraksa istiqomah namanya dawam.
Lah niku perkara telu ulumuddiniyati, ilmu laduni. Cerdas niku dari Allah yang memberi. Ayah niku, yen Kanjeng Nabi gurune langkah langsung Malaikat Jibril. Temurun. Ayah niku. Lah engko sapa wae bisa yen Allah fa'alhamaha fujura wa taqwa yen Allah wis min ilham, ndak ada kesulitan. Dia bukan nabi, tapi dia iman Allah. Ayah niku. Nah, yen kepengin paling gampang-gampang sampean gurune setan, kok bocah SD primen ya men nyolong aja konangan ngerti cara. Wah, wis gampang. Niku, yen wis kaya niku wau wonge memiliki faktor-faktor tiga wau sing kula aturaken siji ulumuddiniyati wal asraril ghaibiyati. Rahasia-rahasia ghaib lan niku makai sanjang. Wong anger wis dadi tarekate niku zikir siapapun menemu perkara telu. Warna-warnane ghaib. Dadi aja sampean dianggap bukan sampean kaji aja muni gagah-gagah aja. Bukan kaya malaikat, begitu juga nang omah ana wong mesya, ana wae nang kaya sing apik nuwun pangapunten. Mangke senes wedal apa piben ta? Wah enak. Dadi yen wis kaya kowe jenise ghaib niku sering dikatok nang angane-ane. Nomor telune wa tasyhadu min anwa'it tajali. Nakseni pira-pira keagungane Allah diwerunan ning wong mau. Ayo niku, mulane bukan nang kene ana weru uler apa weru apa aja kira-kira. Bukan ding serturune ya aja macam-macam. Upama sebab niku wong riyadhah niku pirang-pirang godane. Ya mulane gangguannya pirang-pirang, anak muni sibuk nyong buka, wah wis. Mulane termasuk sing masih belajar niku proses, ya. Yang kepengen ngendok bae ora munggah-munggah ya wis aja riyadhah. Wong awale tu qaddimu riyadhah nang tarekat niku mujahadah, temen. Aja sambil lalu. Cara doa Kanjeng Nabi wau man jadda wajad. Niku asale hati sih. Dadi ini berhasil jad dingin. Ngewajad. Dudu wajah tanggane sampean. Wajah hadis. Jad niku sapa wonge sing temen. Jad. Sitang man jad wajah. Wajah niku berhasil. Asih bingung bae. Takotok na dalilian apa sih? Mantap sire apa sih gue? Niku wong sing temen wajah. Wajah gue berhasil. Oh, aja ragu niku. Wah, mulanya proses awalnya guru mesti masyati mari muridnya kaya teman. Wis kaya niku himai bulat aja campur aduk ya wis ngodang nganggur dang ora ya wah aja. Mulane engko hasilnya cepat bisyur'atin wala butin. Cepat. Begitu datang penjenengan kebenaran wis lah niki. Ya Allah, panpat urung ana babangan ki pocah primen ya. Wis aja kakan kaya kowe, mengko dijujuki. Wis percaya? Oh. Aja separo-separo ning muni nggih oh. Ki badane wis sangat pirasi. Wis ngandel kowe. Engko sampe dadi imam maring tanggane sampean. Kae delenge kae ikut. Iya. Wong pirang-pirang kula mboten ngomong muni nggo awake kula. Wong liya wis sering pada pengumpul kok. Tak deleng nak ora kaya kato, pas kaji tuku mobil. Tapi sing duwe awak ora ngrasakna kaya kowe biasa wae. Ngono kaya kowe. Wis kepengin sugih lan kawong ora lan kawong ngarani nyong sugih. Wis suka darani melarat tapi sugih kaya kowe. Amin. Jane nyong pantakon dadi wong sugih tapi utange akeh. Dadi wong darani melarat tapi duit akeh nyong pantakon sepan. Memang kaya niku menungsa niku miskin kok. Aya niku mulane jare wong Arab areng ngundang sampean men wong Indonesia wong ya miskin. Iya. Ora ajar kowe Arab kok digoyonan wong Indonesia menene ya miskin. Miskin bojone ora liloro. Wong Arab kledeke kaya kowe dumane aturan iku kudu izinan apa lho kowe akhirnya ngundang miskin wong Indonesia. Ngerti ya Allah Gusti. Ya wong Arab sampe aja guyonan karo wong Indonesia hati-hati ya men. Maaf bisa bahasa Indonesia. Kalo ketemu karo Arab bisa sampean ngundang wong Indonesia ya miskin sih. Ngina cara orang Indonesia itu hina itu dia. Pengenyekan. Oh Allah po. Ya ora apa-apa, durung ngerti sih.
guyonan sebab diterangna uwe dadi nek ada ngundang yang miskin melasi teman ya aturan wah ari kabeh aturan sing nyantrik-nyantrik jare wong Indonesia menare ngundang yang miskin ya sampai ya orang ngerasa kenal Indonesia enaknya temen ke bangsa apa yang gue lihat di Indonesia woy sebab hebat ini ku antara lain jadi ku lupanya bahwa perkara telupan kumpul nang wong sing oleh dikir dawam sidki ikhlas mulanya dirawat lah rawatnya sarane oleh dikir sidki bener wisara saning dukun malah sampai gue jadi dukun sampai gue lihat di dukun kalau sampai dana di gue lihat di ngomong nyong takon milindi gini ki ngomong mboten guyonan. Wah, Allahu Akbar. Niku gambarane apa? Sebab oleh kula panjenengan dikir wis dijamin. Ni Quran ayane ku wadzakirinallaha katsiran wadzakirati adalahum maghfiratan wa ajron azima Quran. Wong sing kaya niku wau ngendikane Quran wadzakirinallaha katsiran dikira kon wong-wong lanang sing akeh wadzakirati lan wong-wong wadon dikir sing akeh wadzakirati a'adda ingsun Allah janji a'adda a'adda kuwi maknane janji ingsun Allah janji lahum maring wong lanang-lanang lan wong wadon-wadon sing dikira akeh toli bener maghfiratan satu diampuni dosanya Allahu Akbar subhanallah niki orang saja lupa ngapura selesai zikir saya ampuni kamu wah cepat Allahu Akbar mulanya rasanya wong zikir warna-warna orang kayak mau tahu nangis dewe niku bisa kaya niku orang rasakna dosa Qur'anane muti Allah tok bisa kaya niku rasane ana sing wis kaya kowe beru-beru kaya niku orang kayak mau tenang Allah tok bisa mbu ngarani susah ya orang susah mbu ana hawa apa masuk di dalam orang rohnya itu begitu wadzakirati wong wadon sing dokter kaya itu nggak wis kaya apa mikiri roe selalu mari kalau wadzakir a'adda insyaallah jadi lahum mari wong-wong lanang lan wadon zikir maghfiratan satu diampura berarti otomatis ki wong begitu selesai zikir diampuni dosa aja mani dosa cilik, dosa gede baik diampura. Wa Allah Akbar. Wis kaya niku mafa ajron adhima, ajron niku bayaran. Cara santri menene ganjaran. Bayaran, bayaran saiki maupun akhirat loro-lorone oleh kabeh. Kira-kira pimen kowe ya. Sampean panjaluk dunia apa akhirat tok? Gusti Allah wis disiti. A'adda lahum apa ajaran azima fid dunya wa fil akhirah dunya tapi syaratnya mau sabitullah ladina amanu bil qawli sabit yang dunyanya oleh akhiratnya oleh dan kok kaya wah jadi masya Allah pun mulanya rembetannya wau goleti wal akhdum an arifim marim wong sing ahli arifum billah ahli ma'rifat goleti niku yang miskaya niku diganduri jadi nuduna roe kita niku oleh ngamalaken tarekat wau insyaallah dadi sing kaya niki wau fayujali sumah syaikhihi penting termasuk kanjeng sing jagongi kita sebab sing dirawuhi pengajiane manakib wis kaya niku syariate kadang-kadang kula panjenengan dibarengi karo mursyide langsung dadi yen wis kaya niku wujude menurut daipun para ulama ahli hakikat man azama hikmatuhu wajabat karamatuh sapa wong sing ageng gedhe khidmate wajabat wajib karamatuh oli karomae oh ya bener Kanjeng Syekh ngandel ning dawuh kiye sehingga mendapat mukjizat muridna wong mati sebab wajib khidmate gede. Wah, kadang-kadang kita khidmat maring guru petang etung. Niku. Mulane niku enten setunggaling wakil talqin. Kula maca nang surat lawa majalah Suryalaya niku. Wasiat karo anak-anake lagi sakit. On nyong wis tua bukan nyong sakit, nyong esih urip tapi wis ora bisa apa-apa. Dali abah guru nenyong undang digawa mana
wis aja kang itu anggar nyongkon ini prima jawab lagi sakit lagi ngaji jawab lagi mulang sih ya ditugasi kon mana ke orang bisa nyong aja wah pimen niku niki kita ilmu ini kaya nunggu mulanya ya kudune ngaji sing mateng ya mulanya niku lupanya wis kaya niku wawad dawe ya siji wong ahli hakikat man adoma khidmatuhu sapa wong sing gedhe khidmate ngladeni guru ngladeni perintah ing dalam ngamal toriko ya apa bae nggo muncul perkara sing ati wau tinggal oleh kulupan nglakoni dikiri wajibat karomatuhu wajib oleh karomae dadi yen kula ngarep-arep karomae kanjeng se wajar hikmat sajerone wau dongane guru kita kaya niku walhasil ya Allah Gusti dadi niki yen kula raosaken wong talkin kaya kita kula nah khusus lan sepadane kula untunge ora lumrah akeh bonus sing boten ngrasakna siki metune sing endi ya mulane kaya Bu Nawas kowe ahli tareka juga ayo niku wiridane wau ya ilahi las tulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi wong ahli rakyat wiridane wis kentong ibadah tapi ora pantas Gusti kula nang swarga kowe kaya kula maksude lah sampean ngarep-arep swarga pantas beli nyong takon wiridane wong ahli rakyat ilahi las tulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi ora kandhek wis ngono ora pantes kula neraka panase mboten sanggup Gusti primen ki kira-kira jawab endongane kaya kowe ayo niki wong ahli hakikat ngadina amal bagus e bae ora pantes nyong nang swarga penukan ya lho ya Allah muga-muga nang swarga muni iki gambare panukar tiketnya sampai ibadah panggul swarga kaya ngapa jadi dari lo kan bisa tak kalah jangan tapi kaya iya tapi bener beli wong Qur'annya wis kedisitan yang kula ngomong kaya ini ku zamannya Nabi Kanjeng Nabi si Sugeng kula til arabu amana kulam tu'minu walakin kulu aslama anak ini wong zaman saiki tolong ngaku amal ilmunya ini dan itu nggo ngadirnan yang swarga yang ngondingin kira-kira karakter utawa klasifikasine wis mlebu pantes beli sebab ana wong ahli hakikat ari ndonga kaya niku matur maring Allah Gusti kula gambar awake kula nggih elinge ning panjenengan mboten pantes ora dikadirna kaya niku ngundi kang wonten matur maring Allah ila ila sulil firdausi ala wala aqwa mboten kiat ala nari ning panas yang neraka wala aku boten kiat jadi wis ngerasakna panas yang geni neraka sehingga perasaan rohnya ditakuti wala aku boten kiat kulo ala nari melebet ning neraka jahim neraka jahim singko yuk niku wong kali hakikat alindunga ya Allah Gusti Masya Allah lah kita kadang-kadang beni sapira nggo ngadirna. Wah, mulane kita belajar ngrasakna susah wong nang akhirat. Ngrasakna dirasakna saiki sehingga dia takutnya bukan main kepada Allahnya. Dan niki bisa malapeti ning awake mung kuncine zikir tok. Dadi kula kadang-kadang belajar ora tak barengi teori maca tok tapi tak raosaken manae. Iya ya. Mulane makin juwet dibuka pintu hatinya tentang masalah marake maring Allah. Pertama wilayah wong sing pertama dikir belajar ana siji demen maring dikire. Eman-eman wis anak engko metu buahe labet. Labete ningkat. Apa wujude wong mau oleh kaya niku wau ngerasa kena. Enake atana atala dudu wal halawa nikmate ana. Yen buka nikmate niku nikmat roh. Ning iman wis dirasakna enak beli. Kaya niku. Angger moni dadi iman nyukeri. Wah.
Sampeyan wis bunga beli dadi duwe iman, wis bunga apa seneng apa kayong susah? Iya, ke cara ilmu ngejane kaya niku. Yen wis koyok niku wau penyakite kula panjenengan jeron waras sebab wau dadi sebabe Allah buka madangi mlakune kula panjenengan perjalanan ke hadirat Ilahi Rabbi. Niku. Mulane monggo kula panjenengan kudu bareng-bareng eling pekeling di dalam kesempatan nang manakib kula panjenengan iki bener-bener oleh mantep ati iki ngglebener kenapane lakune zikire. Aja meneh wis gampang pinter aja. Kula malah wingi takon bengi ning amin, min kon wis lawas malah mondoke nang sodalaya. Dikir satu sawidak lima, kowe kon wis bener boleh mindereng. Satu sawidak lima bener maksudnya. Kula malah mboten satu sawidak lima, ping sewu iya, tole bener apa boleh. Kula takon meneh bener boleh kira-kira satu sawidak lima. Lah ngisore wutel lanjut muter ilaha ngiwa ilaha neh niki wau sing oleh kula panjenengan dikit dirasa kena ilaha tek kaya niki lah sing niki tarik lurus niki pulung ati anjok mutek sampai rasane seluruh tubuh kulit rapakan karo maring bun-bunan kowe ngacak lah kowe wis kerasa ilaha illallah niku sing koyok niku bener satu sawidak lima minim wah rambung adkurkum iya saiki nyongpan siap pon jaluk apa lah sampean aja nuding angen nuding ciliken dede panjur sambil lihat saking iken wong Gusti Allah pan main 5 miliar jaluk sambil niki wong torekot etikane kena ngapa kaya niku yang dituding sampean bodoh sampean dadi tukang beca dibayar pantese Pak Haji kas mudun sing bis. Pak Haji moro nek kula nggih pun. Barang dibayar pira? Terserah Pak Haji. Saiki sampean pan bayar pira? Isino Pak Haji padan bayar. Pira? Mu terserah Pak Haji. Bingung. Ala wis kaya beneran dututan 20. Nggih. Jujure mboten wonten wis mana gawa. Wah. Enak dadi wong kaya kowe. Angger kaya kowe jare kowe sering-sering ya kaya kowe. Niku engko sampean sering-sering. Iya, bener niku. Wallah Gusti. Niku sing kaya niki wau dikire la seluruh tubuh ngrasa kena tulisan la ana. Ilaha dadah sebab pada berapa latifas. Ki, dilakirana kena 1 2 3 4 5 6 mati pitu pitung wilayah ngrasakna la ilallah niki unsur fisike ya unsur rohanine ya mulane jare pengersa ba'ana nggo kita niku diprioritaskan supaya bener nandingin sebab zikir jasad memenuhi kepentingan kebutuhan jasad sampean butuh mobil zikir sing bener kowe jare abah. Ya lumrah gemian kula dangsawan ya orang muja kepengin ini ya orang. Ya. Zikir itu sebetulnya enak bagi kita sebab zikir jahar itu memenuhi kepentingan fisik. Lah kowe tertangkep aduh yang pengin mobil ya. Ora kelakon-kelakon barang duwe motor, motore bodol, buru-buru mobil. Ora suwe ana wong niki sing kula wake biografi kehidupan pada karo panjenengan. Biasa wong urip kaya aja deleng-delengan. Tapi nyatanya memang wow. Nuruti guru loyan niki lah dadi sebabe kula niki ya kaya niku. Malah kula lagi diangkat wakil talqin super bli seneng. Kaya nyong diangkat kaya wow kemu tanila ilas tulil firdausi ala. Aku kalau ngadoa niku. Isane apa? Grentes panangis tapi di mebon udah terima. Wah, baru. Bila monggo di dalam kepentingan niki kula panjenengan supaya bener-bener ngerawat napa sing kula aturaken teng manakib niki diemu-temu insyaallah muga-muga dadi sebab kebuka ningkat makom zikir lan thariqoe dadi sebab labete wau sing kula aturaken nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu saderenge memang asar jam
teluk luwi 5 menit. Niki takulur maksudnya wong langka istirahate langsung sholat. Bukan istirahat kesuwen lah, wisi sisuwa sore balik eman-eman. Allahumma